Sri Paduka Maharaja. Ngepi apa panjenengan? Sedhela maneh. Satunggamatane jajaran bakal geger. Mergo apa? Sesembahan ning jajaran Sri Paduka Maharaja. Satunggamatane bakal tumekane pati saka tanganku. Jenengan sesembahan sira bisa dipuntikan. Kanthi dalan siji. Panembuse dosamu, jenengan kudu mati Sri Paduka Maharaja. Dia inspirasi. Nanging kok sajake nyolowati banget. Kae kaya ngono bilang pasune sang Pandara aja. Aku minta ngomong aku yang bakal tak bisa. Janjine Sri Paduka Maharaja. Aku bakal digantekake jumeneng dadi garwa Prameswari. Niki dibuktine nganti dina iki sing jumeneng dadi garwa Prameswari ora ana liya panjenengan. Mulai kene iki rasane atiku mung siji. Aku kudune dadi Sri Paduka Maharaja. Dadi kaya ngono. Cekane loro atimu. Diajeng Kirasinta. Kudune kowe iki mawas. Lan kowe iki matur nuwun, coba kok kowe ra kelingan. Nalika semana kowe bocah saka desa diangkat dadi garwane Sri Paduka Raja. Lho, lah kok ora nrimo panpun? Lah kok malah kapara kowe bakal nyedan marang garwamu dhewe. Apa wis edan apa piye kowe? Kan kok malah sinta apa? Aku senajan to wong saka desa, ora kedanan derajat lan pangkat. Aku ora edan apa-apa. Mergo rikala semono kapundhut garwa Sinuwun Prabu Sri Paduka Maharaja janjine kapeksa aku gelem mergo bakal digadekke garwa Prameswari. Ya mung siji kuwi Kanggo. Apa tembungmu apa ora kleru? Kowe mau ngandhakake jarene ora edanan derajat lan pangkat. Lah apa buktine? Lah kowe ora dadake garwa Prameswari wae atimu lara kepengin edan marang garwamu dhewe. Diajeng Kirasinta. Waton aku isih urip. Aku sing bakal mbelani marang garwaku. Aku lali lho ya garwaku bakal. Kan mbok malah Sinta. Apa? Wis kok penggalih panjenengan nggo sing kaya ngono. Syukur mangsamu aku wedi karo kowe. Oh, dadi panjenengan nantang aku kan mbok ya. Ing kene sapa wae pangepungan kang mepalan nggon warep nyedani Sri Paduka Maharaja kabeh dadi mungsuh. Oh, kaya ngono. Ya wis yen pancene kaya ngono diajeng Kirasinta dibuktekake papan. Ayo Pempok.
aja padudon ana sak tengah dalan. Tenane ana perkara apa to nganti sliramu padha padudon iki mau. Sinuwun Prabu, ngantos kula pasurayan kan Diajeng Tirasita. Awit kula ngertos piyambak menawi Diajeng Tirasita menika badhe nyidra yuswa panjenengan. Semedya nyidra kelawan yuswa. Apa bener sing dadi ngendikaning Prameswari yen to jeneng sira kepingin nyidani kelawan jeneng Nggih, mboten lepat Kang Mas. Yo apa bawatan dene kowe duwe rasa srek keburu sengit kepengin nyedani kelawan garwamu dhewe. Oh, dados panjenengan etok-etok tandur perkawis menika. Sapa mangsa aku ora darbe luput lan sliramu. Wong ae. Oh, ngaten. Kang Mas Paduka Maharaja. Kepiye? Panjenengan isi sembahan ngendikane ora iso diguru. Esok dele sore tempe, esok pasang sore warung. Panjenengan ngendikane mencela-mencele. Panjenengan kemutan apa ora Kang Mas? Rikala semanten panjenengan mundhut garwa kalian kula, menapa janji panjenengan? Kula sagah panjenengan mundhut garwa. Kedahipun kula jumeneng dados garwa Prameswari. Niki wis semanten pundi janji panjenengan? Janji mung trima janji. Menawi kados ngaten, nek ana wong cilik wani wong gedhe, wong isor wani wong dhuwur, mergo kabeh omongane kabeh ngendikane. Endi buktine ngendikane panjenengan? Raksasa. Ya sing gedhe pangapura. Yen to iki dina kang sira durung tak lumbahke minangka garwa Prameswari. Jalaran garwa Prameswari sing meger-meger. Wawa lungguh ana ing dampar ka Prameswari. Nalika semono pancen aku rasila. Nate janji lan sliramu. Kalamun to jeneng sira kersa tak pundhut garwa. Kuwi bakal tak lungguhke minangka garwa Prameswari. Ning rek dene garwa Prameswari iki uga isih meger-meger. Ya sing gedhe pangapuramu yen to iki dina aku durung bisa njumenengake Tiraksinta minangka garwa Prameswari. Nanging aku janji. Apa to kekurangane Prabu Sri Paduka Maharaja tumanduk kelawan Tiraksinta? Coba iling-ilingen. Wiwit wis saka Karang Pradesa tak kanthi munggah ana ing kraton Pajajaran tak lungguhke minangka garwa. Ora ketang mungkin garwa paminggir nanging panjenengan sunurang beda-bedakake ngenani bab sih tresno kelawan garwaku loro cacahe uga ngenani apa wae pun kakang ora nate sulaya to wae. Kang Mas Prabu Paduka Maharaja. Nggih, ngendika panjenengan leres panjenengan mbedakake siji antarane garwa. Niki wis semanten ingkang kula suwun janji panjenengan. Sakmenika ngaten Kang Mas Prabu Paduka Maharaja. Kula nyuwun Kang Mbok Kumalasinta dipun lorot dados garwa Prameswari ingkang jumeneng dados garwa Prameswari kula. Kok malah aneh tembungan utawa aneh Prameswari iki garwa sesembaning para putri ana ing kraton Pajajaran. Kok yo terus kowe enak kapenak supaya aku nglorot kalumbane gedhi kelawan sliramu. Kaya ngono ku tembung kengaya wara. Wis to cukup ngene wae. Yen pancen kowe gelem ya dadi garwa selir, ora gelem ya dadi garwa selir. Mung cukup kuwi. Yen kowe ngepenginake lungguh minangka garwa Prameswari, pun kakang durung bisa peparing kelawan apa kang dadi panyuwunmu Draksina. Oh, ngaten ngendikane panjenengan. Nggih, mboten menapa-menapa Kang Mas. Menawi panjenengan mboten kersa lengser kanggo Kumalasinta garwa Prameswari mboten menapa. Nanging dinten sakmenika ugi kula mboten sudi dados garwa panjenengan. Karo malih panjenengan sampun ngingkari janji kalian kula. Larane ati kula mboten iso ditebus nganggo napa mawon. Panjenengan raosaken sak linggar kula saking Pajajaran selawase bakal geger.
Tiraksita kuwi wanita sing tulus, bekti kelawan kakung nanging kasunyatane. Saiki aku wis ngerti kegeduane keng kaya ngono. Diajeng Malasinta. Mas Prabu. Perkara pangancaming Tiraksita ora saka tunggaling sing baku sliramu slamet pun kakang uga rabai. Perkara Tiraksita mengko rak ndara dalane dhewe kanggo ngrampungi perkara kuwi. Nanging panjenengan kedawas padha Mas Prabu awit napa? Sinaosa diajeng Tiraksita menika pawan parawis iki. Nanging piyambakipun menika licik sanget. Oke, warangka praja kang ing mengkone bakal jaga tentreming kraton Pajajaran. Ayo, kondur ana ing Gatuloyo. Kakang ngerti Olopati Darmayuda paring dawuh Kanjeng Adipati Darmawasesa munggo kadiparan swasana sarta katentreman paring Kadipaten Kuningan. Pareng matur Kanjeng Adipati Darmawasesa. Nanging saderengipun para Adipati langkung rumiyin sungkem pangabekti kula kinarya bekti dhateng panjenengan. Ustak pompo gawe bombongan mongkok jroning penggalih bali pangesti papan kula kira kuwate Darmayuda sanget anggen kula nampi nambahi teguh kadyanan kula anggen kula ngabekti wonten ing Kadipaten punika. Kanjeng Adipati ngenani pagesangan kawulan dalem wonten ing Kadipaten Kuningan sak kukuban wiwit saking pucuk engar mandhap wonten ing Karang Pradesan minggah wonten ing Kitaraja ngenani sandang papan lan pangan menika sampun ketinggal tumata lan warata. Boten wonten kekirangan setunggal punapa-punapa. Sapa meneh sing ndak percaya ngomong kawula ning Kadipaten Kuningan yen ora panjenengan Kakang Olopati Darmayuda. Nggih, lan kula sesanti sak saged kula budidaya lan dharma bektaken jiwa raga kula tumrap Kadipaten Kuningan. Bagus. Kakang ngerti Olopati Darmayuda lan kabeh para prajurit. Nggih. Kadipaten Kuningan kabawah perintah ana ing negara Pajajaran. Ana kersane Sinuwun Prabu Sri Maharaja saben taun kudu asok glondong pangarep asok ulu bekti pajek ana ing kraton Pajajaran. Apa pancen sliramu cukup meneng wae yen saperangane kas kayane negara Kadipaten Kuningan wintek ora kanggo kamakmuraning kawula ana ing Kuningan nanging kepara muda akhirane kraton Pajajaran. Coba sing diunek-unek matur. Ayo, matur wani ora? Lho ampun. Matur unek-unekmu piye? Pun, baik, Prof. Wulan mahasiswa kula pas sakit panjenengan. Kakang ngerti Olopati ora kepitang kepiye wae durung mumpuni jalaran isih kurang sepisan kekuatan prajurit ana ing Kadipaten Kuningan. Menika leres kanging Kanjeng menawi pamanggih kula pribadi kula mboten sarujuk ngenani kaskaryaning negari saben ulu pawetu kedah asok glondong pengarem-arem wonten ing
wonten ing Kadipaten Kuningan sansaya bakuh kukuh ing mangkene yen nganti badal nyantulani dawuh ana ngersane Sinuwun Prabu Sri Maharaja sisih sembire kawula ana ing Kadipaten Kuningan dadi korban kula sawetara ayo bebarengan golong gilik manunggaling kawula lan sesembahan memayu haine negara ana ing Pajajaran. Kula namung tuturi kersanipun Kanjaya Patih. Sinten? Penjake kok ganter-ganter. Sok adaan iki lumusi marang kasunyatan. Ampun damel cukup kalih ten apa kan? Menapa pancen wonten kawigatosan menapa badhe paring pidana kaliyan kula. Babar pisan ora Kanjeng Adipati. Nek perkara pidana kuwasane Sinuwun Prabu Sri Paduka Maharaja. Kanjeng Adipati. Gusti Putri Tirat Simba. Nganti aku tumeka ning Kadipaten Kuningan mergo pancen ana wigati. Kang ing kono aku kepengin banget kepanggilan panjenengan lan sedaya kawula ana ing Kadipaten Kuningan. Gusti Putri rumaos nratap kadidene sinamber gelap panjenengan kepirawuh mila menawi pancen wonten kawigatosan kersa enggal megar sabda sarta paring dawuh menapa to garunanipun panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Kuningan. Kanjeng Adipati, Gusti Putri tak jaluk kanthi banget panjenengan kersa manunggal dadi siji lan aku nganakake saket kutha rubuhake kraton Pajajaran. kula lan panjenengan pasekuton badhe ngarepaken wonten ing kraton Pajajaran. Pancen ora kleru. Mangken kula dungkap anggen kula nampi mongko Kuningan menika kabawah perintah wonten ing kraton Pajajaran. Iya. Lho sak menika kok sami pasekuton ngrebaken wonten ing kraton Pajajaran. Mestinipun rak wonten jalaranipun. Mila kersa panjenengan paring dawuh larah-larahipun genahenipun pripun. Kanjeng Adipati, Gusti Putri. sesembahan ning Pajajaran Sri Paduka Maharaja. Ngendikane mencla-mencle. Sesembahan ngendikane sing ora bisa diugemi. Mergo apa? Panjenengan tak jarwani. Rikala semono Sri Paduka Maharaja mundhut garwa lan aku. Janji kalamun tok aku bakal didadekake garwa Prameswari. Niki wis semono nganti dina iki. Ngendi buktine? Aku mung trima dadi garwa selir. Mongko iki ing atiku. Kapan boyo ngendikane Sri Paduka Maharaja ora mati diugemi. Larane atiku siji mateni Sri Paduka Maharaja lan gawe gegeran Pajajaran. Kula ing kene Kanjeng Adipati. Kalamun tok panjenengan gelem sabiyantu lan aku rubuhake kraton Pajajaran. Kalamun tok ing mengene kraton Pajajaran wis rubuh. Aku janji lan panjenengan kang jumeneng dadi ratu nang Pajajaran ora ana liya panjenengan Kanjeng Adipati. Gusti Putri, kula dipenutus ngrubuhake kraton Pajajaran. Iya. Ingkang angka kalih merjaya utawi mejahi Sinuwun Prabu Sri Paduka Sri Maharaja. Opane kula
menapa bae namung kula didadekake ratu Sarasan. Lah panjenengan kersane? Nggih sanesipun niki totoane niku nyawa prajurit sak kadipaten. Dados opane nek kula mung didadekake ratu niku kula kok mang-mang. Kanjeng Adipati. Gusti Putri Nek perkara panjenengan nyuwun apa wae kuwi perkara gampang. Mengko bakal tak wujudi waton aku bisa. Waton siji, panjenengan kelakon ngrubuhake kraton Pejajaran, nyuwun apa wae bakal tak paringi. umpami kelampah sinuwun Prabu Sri Paduka Maharaja sedo tali gugur menapa kelampah panjenengan dados wijining rondo wonten ing Pejajaran kula Dipati Kuningan taksih jejaka Ndara Putri. Lah kersane Menapa kelampah kula gesang sesarengan kalian panjenengan lila dados bojo kula. Nah, Mbak Monta. Kawula wonten Kuningan kersane cetha anggenipun mirengaken ngoten. aja mung trimo ngombiongi kok lambok nggih. Dapar Kaprameswara tasih komplang. Sansaya Kuncoro Kadipaten Kuningan menawi panjenengan dipun garwa sesembahan kula. Lho, jatara prajurit. Kanjeng Adipati. Gusti Putri dikasih. Umpama to kelakon panjenengan lungguh dadi ratu nek kraton Pejajaran. Panjenengan milih wanita sing kepiye bae bakal keturutan. Rak kula kudu mesti aku to Kanjeng Oh, Adipati. boten. Jagat iki boten wonten wanita sing ayu. Tos turas derajate sundul antariksa. Derajate niku priya dhuwur namung panjenengan. Kula kedah dados bojone panjenengan menawi panjenengan boten kersa, boten napa-napa. Kula boten pasukan boten napa. Sik. Mengko dhisik Kanjeng Adipati. Ya. Gusti Putri. Ya lamun to panjenengan ki untutane siji dadi ratu ning kraton Pejajaran, loro kudu mundhut garwa lanang. Ing kene aku sago waton sampean bisa mateni Sri Paduka Maharaja ing ngangka loro rubuhake kraton Pejajaran. Oke, siap. Siap. Prajurit, ojo disukseni. Lakon aku bedah praja ing kraton Pejajaran. Aku dadi ratu, mundhut garwa Gusti Putri Tiracinta. Sawise aku dadi ratu, kowe nglengser dadi Dipati ana ing Kadipaten Kuningan. Ngoten. Ya, jane kula gajah instruksi. Instruksi piye, Pak? Nek diparingi panuwas wonten ing Kuningan, boten siyos instruksi. Kamukten menika didumrata ngoten lho karepe kula niku. Aku ora bakal duwe palungguhan ganda rangkep ya ora. Aku dadi ratu, kowe lumengser dadi patih. Panjenengan dados sesembahan wonten Pejajaran, kula ingkang jeneng Adipati wonten Kuningan. Ya. Nyawa kula totoanipun. Ono nggih. Kanjeng Kula Adipati. sarujuk Ndara Putri. Yen pancen kaya ngono, saiki uga andung gawe. Panjenengan gawe geger ning kraton Pejajaran, aku bakal ngumpulake wong-wong kang ing kono gelem tak jasa bukan trumbake kraton Pejajaran. Nyumanggaaken desa. Panjenengan dados panguwaos ugi dados garwanipun Gusti Putri. Kula dados Adipati ngentosi panjenengan. Bagus. Prajurit, wiwit iki dina pegawean sing ora sinampa gampang. Kowe nggawe kisruh yen perlu Pejajaran rubuh, Pajajaran ilang sing ana Kadipaten Kuningan. Mangko belanjamu bayaran tak tikale loro. Sago ora? Sago. Bagus. Nek sago ya sago, yen ora tak gantine liyane. Sago ora? Sago. Sago ora? Sago. Meneng ae. Sago. Sago meneng ae. Kowe aja menco-menco. Boten. Kowe aja mangkrutingan. Boten. Kowe yen mangkrutingan iki dene tak pecat.
prajurit ana ing Kadipaten Kuningan. Kula Iya. dengan pejago. Iya. Aduh. Sing menang ngajak itu tuh kowe. Nggih. Nggih. Prajurit kuwi nek iya ya iya. Setya tuhu marang panjuran. Nggih. Sago ora prajurit? Sago. Kan nggih. Kepenak kowe mulya kowe, yo kepenak aku mulya. Leres. Antum gawe yen perlu pejajaran susang digawe banjir gede rubuh pejajaran. Jontan wae Kowe kaestu. Prajurit. Ayo.